Bareng-bareng bersama campur sari Surya CW Audio Surya Bona di Api Multimedia Silvi Kumarasat Balai Rejo Tadi bawang merah putih matur nuwun asal ya ya ada Yuswak Toba Budo. Ayo Bek. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggali keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa kaya ora ono nganti kasih sayange sing kaya cahayane bapak ibu bingung dhewe-dhewe jane kudu bisa jadi awak dadi kereng ning dalan ora ono sing jaluk dilahirke nanggo keluarga sing kaya ngene tak nampa apa-apane kabeh kahanane maju ayo yen pancen ngene iki takdire ayo kudu iso kuat margo dadi sangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak Ada CW Audio. ayo Mas Ayo deh. ini sayang yo Soko, soko. Sokoan Bang ora ono sing jaluk
gara-gara videone dhewe mati lampu wah kok dindi ya. Ki nyapa to Mbah aku kok lali ya. Nah kowe nyinden nggo pitik jago kan mosok lali. Klambimu kuwalik. Terus sak benakne ya. Tak benakne. Benakne Oke. Bapak. Mbak Silvi, Dawuh. ini sudah. Kalau Lah, sudah Mbak. pamitan dulu. Aku jane sik seneng kene, Bang. Oke, nyanyi wis. Duh. Oke, wis. Jenengan diimbui Bapak Ibu. Jangan tak nyanyi. duwe sita ya. Ya, Ibu Nasita ya. Ya. Nama Bu? Tambah 5. Gila ku nyanyi karo melet-melet. Ya ora lah melet yo karo mengolambene kok yo nyanyi kok melet. Tak kasih satu buah lagu lagi. Iya. Tak bonusi. Spesial Apa? buat Bolak-balik. bolak-balik. Oh, ibuke bolak-balik. Ibuke bolak-balik. Kakata bolak-balik. Kata. Oh, lagu kuwi to. Kami serontolen aku. Ora apa-apa. Kami serontolen tenan. Kami sosolen kok serontol. Nggonku tolen kok. Iso nyanyi kuwi nak? Iso, teng yo. Kami serontolen tenan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kanca-kanca saged? Nah, kanca-kanca sik rungkolan. Alhamdulillah. Ya wis. Sing penting gayeng ya. Ya, penting gayeng. Oke. Kancamu ning kene to, Bang.